orang-orang ini goro lupa polo pak. Iya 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 nah ya terus foto-foto itu bisa diri ya ratu ini diri sadai orang lain kumbar marang angkor murko sama mandalari mendung mendiung ya gawe payung orang bumi ngalako dipun bintahkan datang negari Lokomoro meraih boten rentu meniko negara nipun Omara Budono jingi Omara Budono hatinya semua bosik alam untuk bapakmu ini urung lego nak urung muka gulune pakmu gede Donojo lelipun ngatus budi Marco
Aku gede dono rojo ini negara lu ngomol kenggar beri aji orang warung tek aji orang warung tek wih aji sing marai wah iso ngomong mati ulo gila sarang lu pekat gitu yang ngantaran kekuatan nih ngarah kono sing beri aji ponco suno kawan aji orang warung tek gira-gira tik toyong di sakrin tik atas ingin mundi orang mau menemban orang mau menemban pergawan kuis nunggol dikep sama kamu ini orang gini orang mendu ini soya terbulu orang kendu ini soya kenten kamur kanipun kadang kulo ini negari ngangko gilojo jayirah konorot jengen pransah nyebar marang antara ning jagat kabar ini sumabar ini berapa pak limo pancer namunmu negoro negoro narindro narindro sakiwotan ini negoro ngarengko
sedaya sami ditelukaken dening Yayi Prabu Rahwana Raja ing negara Ngampok. Ewuh kaya ing panggung janggul bakal tumindak Rama Penembah. Mungkin cara mereka daya kepiye carane supaya mendo apa sing dadi pakaratining Yayi Dasamuka ingkang tansah nyebar antara kang sarta ndadekake goreh rungeh penggalih para narendra pian narapati kang kapan ana sakti wonten ing Maja Ngalengka. Inggih, nggih. Kawula ngono. Laras pangandikaning para pinter para sarjana ingkang sujaning budi nate paring pangandikan. Yen to watuk kuwi gampang tambane nek watak menika bareng kaliyan sing nyambat. Pancenipun watak iku ingkang rayipun Rahwana kados mekaten nggih. Wegah napa warah nampik pitutur becik. Wekasanipun tansah umbar makan para murka saya-saya. Dinten sanane kabar ingkang kula tampi inggih ingkang rayipun Rahwana Raja sampun ngregem aji Pancasunya saking astanipun Resi Subali menika ingkang andhari saya gembilu mestakan ingkang rayi sajake dikira ora isa kumpa mati. Manut sumarah mring Gusti dene siti miwang utama panindak ing praja ngadil bendo dadi bendo rinerepan mring para abdi ndak pas ngadake kang ngadang ora ngrasani ingsun kok muko enyih jinuwun kula ingkang abdi pun goh muka ingkang abdi antara badan sarana tinimbalan sang napa ana wigati apa goh muka ngabdi antara ana ngarasane ingsun. Waduh waduh waleh waleh menapa sinuwun ngaturaken kekiwasan kekiwasan yo gini geger wonten kasiban jaba apa ana dirado pedha saka wangkiran sing mijil saka kanteng gedhe-gedhene parang muka ing arepmu yudha inggih parang muka nempuh yudha ana mungsuh ing nekani ana ing raja Lumawala nggih latar kados pengantem saka ngendi gumuka saking negari Ngalengka ing dipun pandhedani dening Sang Prabu Rahwana muwuh-muwuh nantang gemateng kegiatan Lumawala sing wuti nantang. Oh,
Soro sa sumbaw, inindo batara kumikunjeng. Kumalot do kuntor kato kumukang soli triungin bakan yo kumambang. Ting, yu cakat yu diwa yu katoro orani do ucari mong gablok. Minang odurung abang itu odurung ambles pantolo. Romo kelembang miskungo. Atas pun dia agar jintan sanang kisah jaipun soyo jembat tebani anggoni yayalah polo rojo awar jajan kan sapa ngumbar marang ngamurkan oye mugi-mugi terantuk pengasing gusti ingin ngakalio jangkat sama negari roko polo dan badi kikrik mandingi kelihatan saking negari ngamuk Pakai banin tu, kalau nun potong macam ni ngan saya usin nun.